lagu Cucak Rawa. Iya. Manuke Cucak Rawa. Cucak Rawa dawa buntute. Iya ta? Buntute sing akeh wulune. Yen digoyang ser aduh enake. Iso ngono kok. Iso. Manuke manuk gagak. Manuk gagak mencok nok tunggak. Ana cewek kok sawang lagi macak. Bareng-bareng aduh manuk kundangan. Tapi cocok kok. Purwokatine kuwi tepat. Iya. Manuk cipret. Manuk cipret. Nek cara kene, Kene kuwi penjak cara Surabaya kuwi cipret. manuk cipret buntute saipet. Mangane ana suket-suket. Bareng-bareng